cok. Bangir-bangire podo. Podo. Wajahnya semunar. Nek kulo sing wedok ayu. Nek kulo mestane ngantene lanange kaya Prabowo. Heh? Kaya Prabowo. Wah, lah jenengan kok langsung pundur Prabowo. Prabowo. Miripe keng pundi lho. Dedeke, Mas. Oh, dedeke, nggih. Sembah nuwun iki nyebar godhong koro sabar sawetara. Menika pengiring saking Ngasem nggih. Nggih. Sendang sendang pundi, Pak? Saking Sendang Harjo. Sendang Harjo. Mas Komet wis ngerti tau pengiring saking Sendang Harjo? Hafal. Wis tau tanggapan teng mriku? Gung. Durung. Tapi hafal kok gung iki. Mate ngerti arah kayangan api nggih ta, Mas nggih? Arah kayangan api nggih. Nggih. Oh. Kayangan api jane sing blekutuk-blekutuk kae, Pak. Pasik. Alhamdulillah aku anggere anak kuwi blekutuk bakar jagung. Lah mbok kira buleke iki mau kok ndi? Kok kayangan api? Eh, Mas. Kok blekutuk-blekutuk iki terus iring eling kodhok ae. Wong nang kodhoke ora, Mas? Wonten. Wonten. Kodhok bangkak. Kodhok bangkak ini ketese. Enten tegese, Pak niku. Tegese napa? Kodhok bangkak menika ateges komet dodok, guyu dan ngakak. Ngoten. Bahagia dan ngakak. Amin, amin. Ini luar biasa pernikahan hari ini. Iki bot-bote sing duwe gawe perkara apa nek nganten kekalih temboke Pak Wisnu ngantek dibongkar koyo ngono lho delok Pak pancen kahanan. Acara pada hari ini luar biasa. Nggih. Temu pakai Jawa. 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 Sik nganggo cucuk lampah. Cucuk lampah. Isek nganggo apa sulingan apa? Siksopor kok sulingan. Oh, mangkane kula bingung. Biasanya cucuk lampah niku dalih kan paling kak Sri Nalendra. Lah niki nyun sewu ngangge Mas anu siksopor. Mas siksopor. Kula nek basa piye? Lah nggih, kula teng wingking, heh teng joget to. Batinku nak joget piye aku ngono. Aku wis pokoke mlaku ngono ya. Siksopor iki jane kena dijogeti to, Mas. Piye to? Mas sampean gak ngerti. Oh. Jogete piye, Mas? Siksopor. Siksopor muni awake dhewe kudu tari. Tari. Tari apa, Mas? Tari ular. Dadi metulone. Nek aku cek nek pantese lah nek awakmu gak malah kaya piton meteng kaya. Apa enak piton nek meteng. Niki ngeten nggih, Mas. Nyuwun sewu Pak Dalang. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton roto. Terus. Awit dulur-dulur menika juga saking Panglipur Nyuduta juga ngayahi wajib ingkang lintune. Nggih. Sone juga. Nanti ini pindah ke Ukraina. Wah, nah, lah, maka kita kok ning Ukraina mah apa? Ya ngesan wong perang. Wis sumpel, Bung. Yang ngesan ning Ukraina urung tanggapane larang, Mas. Ning Ukraina piro tanggapane? Sak miliar. Sak miliar nyawa ilang dari kok omonganmu. Ya tapi larang. Kok clear kok e. Dongamu kanggo sing dadi nganten apa? Nggih, mugi-mugi saged anu Mas nggih kula dongake Mas nganten, mugi-mugi saged bangun maratuwa. Kok bangun maratuwa piye to kowe iki? Lah Pak maratuwa. Bali wis mo. Pak maratuwane namine sinten? Pak wacane sinten? Lah. Pak Noto. Pak Noto. Nah, mugi-mugi saged Noto Bali wis mo. Lah ya bener to. Amin. Iya, Pak. Bingung. Oh, bingung. Iya. Iya. Mugi-mugi saged bangun Pak Noto. Pak Noto. Saged Noto. Noto keluargane, rumah tanggane, dadoso ayem tentrem awet, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal dipun paringi momongan. Amin. Sampean karo sampean kok ora percaya nek aku ki mirip nganten lanang. Jajal. Jajal jejer. Nuwun sewu, Kakak. Kakak. Kaya kakak adik Mas Andes jejer. Lho, lho. Blangkonmu coplok to, blangkon. Blangkon coplok. Wah, lah. Aku malah kaya vokalis jirok. Vokalis jirok murah-murah wae. Jimin ini. Jimin, Jimin kuwi tukang medamen di Jimin. Omonganmu lho. Iki lho arjane ape ndoblok sa. Ya ya ndang dikek lagu mesakne. Sikno ya sing ijo-ijo mana ndi wong kene awake dhewe selain dongakne ya iki bedol putri dong Mas. Nggih. Iki putri moga, dong Mas. Bar bar bakul bulek lah awake dhewe. Pokoke nek donga kanggo nganten kuwi gampang to Mas. Ora sah dadah. Nggih. Dongane kok nggone jajan-jajan kuwi kena dienggo donga. Jajan-jajan nganten. Jajan nganten iso dienggo donga to, Mas? Umpamane. Umpamane kok roti kanggo nganten kekale lho ki. Roti. Roti nika tegesipun karo maratuwa kudu sing gemati. Lho, nemu teges to niku donga lho, ya iso kanggo apa jenenge? Roti tok. Roti iki tegese karo maratuwa kudu sing gemati. Lah niku lho, Mas. Roti lho. Dadi maratuwa karo wong tuwa kuwi padha. Padha. Kasih sayange padha. Nggih, nggih. Kuwi roti. Roti. Enekne sing jenenge jenang. Jenang ya nek, Mas. Jenang iki kanggo nganten wedok.
Nganten wedok. Nganten wedok kuwi jeneng kudu iso ngajeni sing lanang. Menghargai dan menghormati saling tepo slira. Pintere. Aku kok wah potongane kaya donat ngene kok ya iso. Donat go napuk kowe kok jujur. Roti iso jeneng iso. Jeneng. Jan apa meneh? Enekne jenenge apa kuwi jajan sing klet-klet rupane putih. Glugu. Glugu go ngepuk jeneng kuwi kok. Jenenge jadah kuwi jatahe wong urip iku kudu iso ngibadah gelem ngibadah sing apik limang wektu kudu dijaga. Oh kene gak dagelan larang ra iso. Bah iya yo jadah kaya ngono. Artine opo ki, Mas? Jadah kan jajan iki to, Mas? Iya iya. Jadah kuwi kan tak baleni kowe gek kelali lho. Kowe mari ngono aku sekilas nitok iki elingku yo pisan. Jatahe kudu ngibadah. Jatahe wong urip kudu ngibadah marang Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Nggih, mula nderek nyelengke kados ngeten iki mengken dalukan jenenge malam pertama pitur nek nganten kawak. Nek nganten kawak piye? Nek nganten kawak ke ana istilah malam pertama. Wong enek piye wong sak omahe kadang batae mbadok dan lain sebagainya dadi siji gek turu sak kamar. Lah kuwi ngantenmu biyen kuwi. Ngantenku biyen. Piye ngantenmu sak kamar mbahku iki gak turu-turu mongko kuwi malam pertama lho. Tak anteni nganti 11:30 kok ya ora turu-turu wong tuwek iki aku ngono. Nang jero kamarmu. Nggih Mbah mboten sare Mbah. Gak le aku pengen ngerti polahmu ngono ki dhek. Ya ora pengerten mbahmu kok e. Iki tugase ndi bedal putri Domas kalih manggolo. Nek enek wong ki mung ketok ya ora enek. Domas. Yang pakai ijo-ijo mana ya? Gak wani paling. Nek gak ada ya langsung penyanyine wae. Oke, disiarno penyanyine artis. Sambil ngiringi juga para tamu saking Asem, nggih, saking Sendangarjo, Angrahapi pasugatan ingkang sampun samapta. Monggo diajeng kalau suwun wonten seperti iki. Lho kok piye to kowe penyiar ora ngerti artise lho. Ya ora kenal ya ora apa-apa to. Ya kudu ngerti nomulane saurunge kenalan sik dicatet. Mbak, niki Mbak penyanyi sampun kondang kaloko misuwur lho. Kenal berarti. Urung. Kita kae mixik. Nggih nggih. Sik kenalan. Nggih nggih. Lah ngene lho Mas, golek bojo ngene iki lho kaya penyanyi, penak kowe di bojo penyanyi. Siti-siti dinyanyekno. Lah ya bojoku kok iso lugut tok. Lho, kuwi bojo apa bom? Kok bojo kok lugut tok iki jane apa lho kowe? Ulune akeh, Mas. Ulune akeh. Mas, aku tak anu sedilak ya, tak kok ngantene oleh. Apa? Anu nyuwun sewu Mas ngantene. Hati-hati sing hati-hati ngantene galak kok iso. Oh, ngantene mosok galak? Hati-hati. Nyuwun sewu Mas sing sopan aja. Lho maksudnya aku tak takok saiki mas agak. Iya takok rapa pening. Nyuwun sewu mas. Takok selera subuh cita kudu diatur. Iki wis tak toto to mas. Nggak iya. Nyuwun sewu. Sing ape bosone. Iki wis sampai tak atur ya mo. Sing alus tenanan. Mending kau pengen. Saking Sendangarjo. Ngasem. Nggih ngasem. Cedake kayangan api. Kayangan api. Wis roh. Nggih pareng asmo Mas Yuda. Yuda. Nggih. Sing lanang. Nggih. Sing wedok sapa? Mbak Siwi. Lah kowe kok apal? Lah kulo tulisane enek. Oh iya. Nggih. Matan yo roh. Lho piye to? Nyuwun sewu Mbak Nganten kali Mas Nganten, mbake nek nimbali mase panggilan sayange napa, Mbak? Ah, mbake tak takoki malah kudu ngidoni aku kok. Lho. Wis sah. Isin ngono lho. Isin. Lah kok takok ngono iki? Lah bojoku panggung wuwu terus. Juh, ngono e bojoku. Bojomu kusro kok. Wah, lah bojoku saiki apik talaso ndase gilik saiki. Ki bojo PLPG. Mbak Nganten nggih. Maksudte kok takok ngono nyapa to? Lho, wong ki panggilan sayang itu merekatkan apa namanya hubungan. Oh lah, celukan romantis. Romantis kaya aku mbek bojoku nyuwun sewu. Kuwi apa yen duwe? Lho, duwe to. Bojoku aku lagi tuwa tok-tok assalamualaikum. Bojoku tak celuk Umi. Umi. Jeneng-jenenge Umi Padilatun. Umi Padilatun gundulmu amblek no. Umi ki ibu. Oh. Sayang panggilan sayang. Nek bojoku nyeluk aku Abi. Oh. Abi. Kaget aku aboh. Aboh ki jane lara to. Anak Mas iki gak ada panggilan sayang napa, Mbak? Nek mbake manggil sayange Mas napa, Mbak? Panggilan romantis nggih. Romantise napa? Iya. Hati-hati Mas sampai dikepyok kembang. Lah wis diteko ngene. Tanggaku ke tak tal. Piye? Anu cah wedok ya. Heeh. Enak nyeluk bojomu romantis piye? Heeh, romantis piye to? Gendon ngene jene. Bojo dindo gendon. Anu bojone gedhi. Ora celuk LPG bisa. Panggilan sayang kok. Mase paling Mbak Isen. Nek Mase nyeluk anu mbake panggilan sayangnya napa Mas? Amit nggih. Dik napa? Dik. Oh, namanya Sidik. Lho. Ora Sidik. Dik iki tegese kakak adik ngono lho. Walah. Mosok sing wedok celuk Sidik. Mungkin ada lagu kenangan, lagu-lagu yang romantis ketika pertama kali kenalan. Iya tak anak tanya-tanya.
Mungkin ada lagu romantis Mas Enopo. Mumpung ketemu Mas Dodo. Gedang kelutuk. Gedang. Piye to ngantenane ora gedang kelutuk. Iki ketoke meneng tapi kok modern gitu ya. Apa lho to kuwi daerah kono gedang kelutuk iki walah lagi booming. Booming pi ngerep lho Mas. Piye to lagune? Tok gedang kelutuk. Tok gedang kelutuk. Tok gedang kelutuk, gedang kelutuk, gedang kelutuk. Iya iya iya. Gedang kelutuk. Tok gedang kelutuk. Tok gedang kelutuk, gedang kelutuk, gedang kelutuk. Terus piye to lagune ge? Ayo podo rene kabeh ana nganten anyar sik kabeh podo rene ndongakno sing dadi nganten yo nganten lanang wedok ketok serasi ning kene kabeh kabeh loro muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah yo amin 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 muga pengiring sing ning kene kabeh diberikan kesehatan kanggo sing hadir ning kene rezekine tambah kathah yo amin, amin, ye yeah, ye yeah, ye yeah, ye yeah, ye. Yeah. Wong tuwa karo marang tuwa kabeh diberikan kesehatan sing penak, urip mulya rezeki sing barokah melimpah. Amin, amin dasmu mletrek. Aku apa yang double belum boh? Iya iya sepurane. Aku cah lari sok boh orang. Suteng mas raine tak mas tolong mas. Ini cangkemku rusak deh mas. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Wong demen-demen iki ya nganggo irama. Wis tak irama tak jipuk njure tak. Aku mending lambeku mbok lengkap ae timbangane. Ora tapi kowe ngerusak brengos iki padha karo kowe ndonga ben kowe lara tak kandhani. Kowe ngerusak brengos ora? Kowe kaya kaya mbahku ae. Omonganmu. Eh minta maaf. Maaf Mas. Yo. Kowe ora ikhlas malah dosa kowe maaf yo. Yo tak sepura le ngono. Mbah sepurane yo Mbah. Ya tak sepura. Menawa kok dosane sampean sing akeh ngapunten ing kakathah nggih Mbah. Yo pancen klumpuke dosa nang kene. Dosa kaya-kaya aku tak sing salah. Sesuk bae kok. Ayo, delok. Sing ngerti no. Mbak Kiswati. Kiswati gundulmu amblek no. Wong ira ngerti ki takokno lho Mas. Sapa aku? Lho kok sapa aku ki kowe kometno kok. Lah iya. Mbak panjenengan paring asma sinten mbok bilih kula pengen tetep pengen kalih panjenengan soalnya panjenengan niku penyanyi sing sampun kondang kalau engkang sampun terus to ing wani mbok bilih panjenengan mbok kersa karo kula. Ngomong dhewe wis iso ngono kok nesu lho Mas. Lah nesu piye duwe. Iki lho waktu. Yo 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 yo. Eh? Mbak. Jenengmu sapa? Sungguh jang. Rabi kok. Yo lah aku. Ngomong. Aku ngenge ya, Mas. Hei, aku ya. Kowe malah kaya sliro. Aku ya bedhe wong lemu melat-melat. Piye haus darah kok. Pareng apa Mbak sinten, Mbak? Riri. Mbak Ririn. Mosok lali. Sopo sopo? Lah aku kan dawat-dawat. Piye kowe piye? Riri. Yo lagi muni kok dawat-dawat apa? Baik, hadirin semua yang berbahagia. Asik. Supaya siang hari ini benar-benar bergoyang. Benar-benar berdendang. Tak pengen artis cantik yang berikut ini. Artis yang mempunyai kaki panjang 7 km. Dan artis yang satu ini mempunyai panjang tangan 7 meter persegi. Wiwang buka Mas. Siluman. Ini kita sambut, ini dia. Divanya Bojo Negoro. Sing duwe sikil dosa Indonesia jo. Tapi sak sise. Wis kok tekan dindi. Sak sise iki mlakune piye sing clear ngene. Sikile biasa nak. Ya kaya-kaya. Ya ya yo. Sing duwe sikil dosa Bojonegoro jo. Ya ngono balene ya 1 2 3. Sing duwe sikil sak Bojonegoro jo. Alah kesuwen. Iya lah ya kesuwen. Aku iki tak dewa-dewa nang ben ki keri lho karo. Kowe iki ape ngepreng kancane. Lah ya ndepele lho nanti ndangkep kok. Lah ndangkep kok Mas. Latihan iki. Hah? Sansita. Mas sam ndepel nanti. Mbak monggo Mbak Ririn. Monggo Mbak Ririn. Penak nang ngisor. Alah aku iki ngisor dhuwur oke aja Mbak. Masak ngono ya. Eh Mas Blantik. Lho kok Blantik piye to? Eh alah MC kok yo Blantik. Lali aku. Ya ngamputel mboten ngertos kok. Lali lah wis pakaiane beda. Ayo tang cekel-cek langsung nyanyino lagu. Langsung cekel-cek langsung nyanyi. Satu nada Mas. Satu nada. Minor, A minor Mas Ben Carry we. Ayo, langsung lali sing ape. Ki lo nganggo ki lo. Ada bro? Nah, nyanyi. Ojo dipadakno ison ambi wong. Tepuk tangannya mana yo? Mergo ison sing sampurna. Masya Allah. Masya Allah suara. Ngadek Mas, ngadek. Lho kowe dindok kurang ngadek. Lho. Mbak nyuwun sewu tumbas kethek teng pundi?
Lah nek gendring yang ngono dhewe. Kowe ngono ki padha karo direndahkan wong wedok. Nanti aku rendah. Lho, maksudnya ora ngono. Kowe wis ngadeg kok dinduk ora gelem ngadeg. Tunjukkan macem rene. Piye, Mbak? Aku dadi wong lanang kok loro aku rasane. Kowe sebagai kanca. Macem rene ngadeg to. Saman ngene. Kon aku kadung duwe pera. Aku motot iki. Piye? Aja dipedano welas. Insyaallah. Asen. Ngeter urung muni kok oke iki lho piye. Aku salah jalu sing anger. Kowe ngene iki jenenge PHP, memberi harapan palsu. Sapa sing ngadol HP? Lah lho kok kowe kupinge bosok kowe ketoke. Memberi harapan yang tidak benar kuwi jenenge PHP. Ngoten niku. Lho apa kowe iki kok ngoten niku lho. Apa to, Dok? Ayo kula nyadi garap. Kene Mbak nang tengah di batu wong loro ya. Lah kene Mbak. Apa tak guadu kok. Enak. Wis ngamuk ae, Mas. Dhuwur enak. Kowe ngene iki los. Apa wi? Satru ae nek no. Saiki mangane apa? Mbak jodoh tuh mbak, aku is naik urip uyu pas nenek wang wedok. Nerana wang itu rau urip. Iki ya salah satu sih nggak bisa urip. Ya Ziki. Wang nggak kurune ya Allah, sama nggak kuruman tuh mas. Oh lemu nih tidak kuru kuru biar maksudnya. Kurukan daging. Loh, yang ini kesenenganku. Iki kutu tak salah, iki kurukan daging jadi. Iki kurukan lemak. Loh, gue ngerablek kan. Ayo mbak, ayo. Ayo mas.